500 ana. Mbok sing romantis. Kanggo ngerit pari. Mas. Aku meteng, Mas. Tenak. Anakmu, Mas. Jenenge wis steril iki. Kucing kok. Iya. Mas. Semua bilang apa? Yo. Wah, langgam kaya dangdut ya. Kompak ngene iki ya sae ya, Mas. Sae. Tanggapannya piro, Mas? Wah, aku ora ngerti nek kuwi. Tekon Mas Nanang selaku CEO. CEO CEO. Meas Nada Campursari. Sak menika piyanipun. Isine CEO kabeh kok, Dik. Iki, Mas. Mas Nanang menika CEO Campursari, dekor, sound system, syuting dan lain-lain. Betul, paketan. Mas Suryadi Mas Suryadi. CEO obat-obatan Obat pertanian. apa, Mas? Gramason, Bun. Gramason, nenek lanet, Oh, enek ngono. rondap pokoknya. Ndap. Nek tuku ngono dicoba sik Lho ora. dirasake, pamane kowe arep tuku apa? Aku tuku gramason, Mas. Piro, Dik? Pas kilo. Didilat sik. Oh, iki sing mandi Gramason. Ya ini anti racun kok. Oh iya. Enek wong kok anti racun kok medeni ngono, Andani Mas. anti upas barang. Nek Mas Bambang ya juragan, Mas. Juragan. Juragan apa, Mas? Juragan laundry. Laundry. Juragan jahit. Jahit. Don saiki aneka kijeng ya Mas Bambang ku ya komplit. Second. Aneka kijeng. Saiki kijeng. Enek kok kijeng kok second iki piye, Ya Mas? nek gur ditatak tulisane diganti anyar. Mas Bambang. Terus ke ya Mbak Caca. Ngawur. Nano. Yen tawangan. Ya ya ya. Hey. Ah. Hop. Ah. Hop. Ah. Tung cinta. Das. Hey. Tung sawur. Kapan Suaraning rati.
Matur nuwun Mbak Caca.